Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumuntuning puji astawa saking kersanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun kepareng beber daya pangribawa kasugengan saha katentreman, ingkang tansah sumandu kasalira jiwa raga, ingkang hamimbahana bagya mulyaning agesang, lelahan nuhung wargeng dumadi raharja Solo. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Eko Mardianto selaku Kadus Desa Wadas wonten ing ari kalenggahan punika nderek angajak dhateng warganipun tasakuran sedekah bumi. Mugia sesampunipun sedekah bumi warga masyarakat Wadas tansah tinebihaken ing rubeda lan sangkala sinaketaken karahayan lan kamulyan. Ingkang kalih monggo kita dherekaken shalawat serta salam kita sanjungaken beliau Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing dinten yaumil akhir mangke. Saking welenggah Bapak Ibu tamu undangan kadherekaken katimbalan budi laras sarumbungan ingkang pangarsa panjenenganipun Mas Mos kekalih Ibu Suwarawati ingkang katimbalan saking sadaya kadang panitia sedekah bumi ing Dukuh Wadas ing siang punika makarya kalihipun Tobel Audio Sound System. Mugia ing ari kalenggahan punika lumampahipun langen beksan tayub adat Jawi leluri kabudayan Jawi ingkang dipun tilar dening nenek moyang suwargi tansah ngrembaka dados armanipun ati. Saking welenggah kadherekaken ambukaning pagelaran budina rasa kanca angiringi langan beksan gambyong srimpi saderengipun sampur pakrematan lumampah ing mangkenipun kadherekaken sumangga.